sakit. Iyan pangantah lani aku kelingan mati lani les tekan kene lampahan kesang kang dak liwati akeh tantangan takolan lunga kadang aku pengen nyerah nanging aku kelingan maneh anak-anak lan bojo sing kudu seneng ing sawijine dina ora gampang beti papa ora gampang nyerah kudu tansah berjuang supaya pawane omah tetap burung sana can kadang aku dihina ingat sane nanging kanggo kulawan ko aku ora nyerah saben usaha dina aku yakin bakal meto kakewo kutu engko dicukup tetep berjuang kanggo wong sing ditresnani sing